Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won dekne kopi apa teh? Teh wae, teh wae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya, teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono aduh gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake ndak dikendangi. Ya, Anake kendangi. ganti kendangi. Ya. Oh, duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Yen Lah pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake. Ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa?